ingkang angka sepisan ya kan nirma ngadunake rasa syukur marang Kurbaning Gusti menak karya jagat ya nok ya panjen ya kaya ngono tur kuwi wajib heeh sapa gelem syukur bakal sing tambahi kanikmatanmu he manungsa sing ora gelem syukur bakal nampa pasiksan saka panjenengane Gusti Allah Subhanahu wa taala ya syukur marang Kurbaning Gusti heeh mergo wis diwenehi nikmat sing luar biasa sehingga dhewe iso silaturahmi nglaketake pasedherekan gelar budaya Jawa wayang kulit ana ing balai desa Ngarandu desa Ngarandu ya kecamatan Kauman ing wewengkon Kadipaten Ponorogo ya ngono ya nikmat sempat nikmat sehat nikmat selamat ngono ya tanpa nikmat kulung perkara kuwi pameh awake dhewe bisa sowan nderek kawan kersane para panitia ya kersane kabeh para masyarakat sing disepuhi kawan panjenengane para Mas Kepala Desa utawa Bapak Kepala Desa ana ing Landu ngono asmane panjenengane Bapak Suparto wah Suparto iki jenenge Janaka mula pas karo kiyaine jenenge Suparto iki ya asmane Raden Harjuna ya Raden Janaka nek cara wayang ganteng-gantenge wayang sakotak iki ya Janaka utawa Harjuna mula ganteng-gantenge wong sak desa Nglandu kuwi ya lurahe ya kuwi Pak Suparto salangan lek raine uwireng kowe karo Pak Lurah kok jae saking akrabe kon Nduk saking akrabe iya saben biar meni WA-an karo aku oh lagi mamaku teko ya rangkul-rangkulan iki wong liya dadi dulur iki koyo ngene iki napa lho beliaunya mau ngendi kok pun Mas Kangko oh jenengan kali kula niku kaya dulur nek kula masyarakat pripun mawon siap jenenge masyarakat kula seneng masyarakat kula iki marem panjenengan dalu menika oh ngono ya karo Mas Lurah Suparto ya umure ora patek-patek adoh karo awake dhewe panjenengane 55 ya awake dhewe engko Oktober 48 lho oh ya iso ke dalu kula
Nek aku karo beliaunya iki wis akrab mongso pianan sok gojek ngono. Ya. Terus saben aku mayang ning Ponorogo panjenengane ya nusul biyen ana ing Maguan panjenengane iki ya nusul ana kira pantes munggari tanggalan bengi iki ya. Nek pengenane ana ing ngabisanan sambil ya beliaunya ya rawuh ana Mbak Long iki ya nusul awake dhewe ketok lek banget tresnani walaupun baru saja kenal ning ketok yen to panjenengane Pak Suparto kuwi seneng nggone nyambung silaturahmi ngraketake pasederekan ngraketake paseduluran terbukti karo aku wis akrab. Oh, mula panjenengane 2 periode ngasta dari para desa ana ing desa Randu ya ditresnani kabeh para warga masyarakat. Oh, ngono ya. Mula panjenengane esune arep leren no. Ya, arep leren dadi warga biasa. Heeh. Periode ketiga iki panjenengane iki esune arep leren. Ning ngapane masyarakat tidak mau. Oh, wis kadung percaya, wis kadung tresna kalawan panjenengane Pak Lurah Suparto bisa periode yang ketiga yang akan datang uga ngasta dadi kepala desa meneh ana ing Randu kene. Oh ya, iya wis to. Angger tipake becik, tilase apik ning masyarakat ya tresnani, ning masyarakat ya hormati, wah insyaallah pakane tetep didukung lawan sedaya lapisane para masyarakat. Tapi pasti lho sing jarane ngomong akeh iki pasti ada pro dan kontra kuwi pasti. Oh, iya ngono ya. Mulai ya panjenengane yen nyatane masyarakat isih menghendaki masyarakat isih nyengkuyung lawan panjenengane Pak Suparto mengko ngacung meneh dari kepala desa. Periode yang akan datang ini beliaunya ya sanggup diniati orang golek duit, diniati untuk mengabdi kepada masyarakat. Mergo apa? Dawe para pinsepuh, dawe para pinter, para mintuna, para kiai alim ulama, apik-apike wong kuwi nek uripe bisa piguna lan mengabdi kepada semua masyarakat. Oh, ya kuwi sing go patokan sing dienggo pageran. Heeh. Ya semoga-moga awake dhewe nderek ndedonga. Muga-muga sok tetep dalam rangka pilihan kepala desa ana ing Randu sing wis aman, sing wis guyub, sing wis rukun iki dipertahankan, nek perlu ditingkatkan kangge sono menjunjung tinggi rasa persaudaraan warga masyarakat ana ing desa Randu lan tetap menjaga kondisivitas kan sarta menjaga persatuan dan kesatuan. Amin ya rabbal alamin. Ya, ngono ya. Lha iki disanggo bareng ya. Adicara tahunan sing kaya ngene disanggo bareng kabeh mempunyai peran. Heeh. Ya. Dadi iki dudu hajate kepala desa tok dudu hajate perangkat desa tok dudu hajate lembaga desa RPMD BPD dudu ning ini hajat semua warga masyarakat rumangsa andarbeni. Oh, ngono ya. Rumangsa andarbeni. Kalau jane dana saka PAD iki cukup nggih membiayai pagelaran wayang kulit bengi iki. Ning masyarakat tidak mau tinggal diam. Masyarakat kepengin nyodakoi bumine, kepengin nyodakoi desane, pengangkah bisa dadi asrana barokai kabeh sing lenggah ana ing desa Randu kene. Mula iki wis sepakat nonton wayang nganti rampung kabeh para warga masyarakat, ibu-ibu wis kecure lenggah. Iku lek ndelok ora mung tekan ibu antok kepara nganti rampung dipirsani mergo nyumbutne karo lek urunan perwu wong 10.000. Kaya ngono ya. Nek kena kono-kono desa kono-kono iso 50.000 tekan 100.000. Aku tau lho nduk ditangga kuwi masyarakate perwung utawa perkaka. Kuwi urunane 250.000 nggo nanggap awake dhewe. Oh. Nek kene lho 10.000 wis iso nanggap awake dhewe. Nek kaya ngene iki tanpa guyub, tanpa rukun, tanpa manunggale para warga masyarakat tangeh kelakone mula aku iso ngarani warga masyarakat ana ing Randu kene sebagai warga yang hebat, warga yang peduli terhadap desa dan selalu menjalin kokoh persatuan dan kesatuan. Mula tepuk tangan buat warga Randu yang hebat pada hari ini.
Ya ya. Maya wis ngendika Mas Lurah, Mas Parto ya. Muga-muga nyambung terus Mas Kakak silaturahmi ini. Muga-muga tahun ngajeng ini sampai pelayanan malih. Ya. Ya, ngono ya ya. Tenang kono. Ya. Wis kaya dene nek wis kaya dulur ngene iki nek wis manjing kaya paribasane dudu wong liya wis paribasane rego ki ora sak ngarani. Ora sak ngarani wis ngerti dhewe. Oh ya. Ya, wis tak dawuh. Nah, ya. Iki gandeng adicara bersih desa. Ya. Ndonga bebarengan nyuwun marang Gusti Gusti. Ya, asli terus sangona. Bebarengan lawan para warga sing bengi tirangatan. Ya. Nyuwun marang Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan Yang Maha Esa. Ya. Kanthi srana gelare bersih desa bengi sing digelar kabeh para lapisane masyarakat. Tokoh-tokoh masyarakat, ya sepuh masyarakat, perangkat desa, lembaga desa, kepala desa, ya. Dadi asrama nyundul marang apa sing dadi kersane para warga, nggone nyuwun marang Gurbane Gusti satemah sakwise nganake bersih desa iki, desa Mandu dadi desa ing Badatun dadi Batun Warupun Gawur, Kemahri Palo Jinawi Kerto Toto Raharjo, ora sandangan satu pangan, ada saka bencana alam, digampang nek golek rezeki, diparingi sehat awake, dawa umure, soleh solehah para putra-putrane, digasarke nek golek rezeki, rezekine kathah melimpah tur barokah, selamat donyane, selamat akhirate Allahumma. Amin. Allahumma sholli wa sallim. Yuk, sini jadi selesai.
Ados saka kudu rencana ya wis tak bedalu awake dhewe minangka dadi wakile dulur lanang sapa kepala desane Ngrandu sedaya Pak Suparto ngaturaken sugeng rawuh sedaya para tamu undangan ingkang boten saged kula ngaturaken sunggal mbaka sawiji ing antarane mbok menawa wis rawuh saka ing pemerintahan Kabupaten Ponorogo juga dari Forkopincap ana ing Ngrandu Pak Camat serta jajarannya Pak Kapolsek Pak Ndar Ramil ya tokoh-tokoh masyarakat ya Datak Kantun kepala desa se-kecamatan Ngrandu kecamatan Kauman ngono ya Lurah apa ya karo lurah-lurah sekecamatan Kauman. Lurah kok aku ki arang-arang. Aku ya wis matur karo Mas Lurah Parto. Upaminipun ora enek wahyu keblasuk pengin nanggap awake dhewe kok lakon awake dhewe sowan rene. Lah iya, heeh. Waduh ya mawon. Ponorogo ki paribasane dikuasai oleh dalang ya saka Karanganyar. Ngono Ponorogo iki tanya ki wis dalange Ki Cahyo Mumpadi wis. Lah iya. Awake jarang-arang ya alhamdulillah kali-kali kerep. Cahyo Mumpadi iki sapa? Mbok aku ora kenal dalang iki. Paling rezeki wis ditur dhewe-dhewe kok ngono ya.
iya iya wis tapi kamu awake dhewe rada sudah daerah Nganjuk terus Ponorogo Madiun ngatur karo sing kok Kaloso oh ngono diterusane karo Lurah Paguan diterusane karo Lurah Nabisana terus Lurah Balong terus Lurah Randu oh iso lari ngendi-endi iya tambah selalu tambah dulu lah iya kok sasi ngarep kuwi tanggal itu ya ana ing SMA SMP Negeri 1 Ponorogo oh ngono ya alhamdulillah wayang beteng Remboko walaupun nyuwun sewu cara persenane iki wis rada suda timbang tahun kepungkur mergo okehe desa-desa do bingung oh ngono ya ana sing wis dhewe awake dhewe batak kuwi ya ana nang ana 3 tempat oh ngono mergo dana desa iki ora kaya dhisik iki 1, berapa M saiki mung arek udakara 300-an juta ya danane dienggo RBG itu kaki RT dan lain sebagainya harus monggo lah kalau itu manut bakune isih podo tresno kawan budaya ketika begini sing parang lalu ya pirang-pirang hidup sak mono gane yo iki apa jenenge penonton yang sangat luar biasa dek ini balong yo ngono sak lapangan bek ngono iki sing nang dalan-dalan kono yang layar ono ngene wong sing ningali kata nggih gone mboten muat ngene iki masyaallah penontonnya akeh kaya ngene iki positif lho positif apa rego kemurahan tuman ini masyaallah ngono ngeten iki nggih namung sak desa Randu Toko sing saking Jawa desa wonten ta Kata, mungkin buat Indonesia tuh sampai dulu nang begini. Kan anggapnya dewe lurai sampean. Aja, dagun. Iki aku ya ngendikan anu jenenge di paring jauh karo Pak Karto. Wah, malam hari ini Mas Kako sing dodol niku kan sekilo tunggalan niku nganti mlebu mriki wis kangelan. Iya. Jadi masyarakat gone bersih desa begini uga berbagi rezeki no. Oh, bakul-bakul padha mengais rezeki. Heeh. Godhonge ra banyolane wis nek. Tapi ono Mas Garek, ono Mbak Elisa Urcaus Alaso, juga ada Mbak Hani Kusuma. Hani Kusuma ini tambahan. Aslinya orang nganggo Hani Kusuma ini kadang keinginan ini Pak Lurah Parto ini mentor yang adisanan. Wah, anu belaku terusan Pak Parto, anu Mas Kangkong pribon. Upami dituan nambahin Hani Kusuma cocok menunggu cocok kawan. Wah, jangan telepon ke, betul gak ada namanya telepon, telepon diambak. Ayo, ya. HP mungkin orang gue nyimpan nomornya cinta-cinta gue kan. HP ini khusus. Ya, khusus di konsumen. Ya, cinta gue tak simpan malah itu WA aku. Kau nang telepon yang Pak Mawon, Pak Marto, Pak Lurah. Saya sakit nama buatan, alhamdulillah tidak ada mau iso ani. Ya ya, lah iya toh, mau ya. Iso komplek kalau Mas Gareng jajak barang boyo. Gimana kok? Waktunya dibatasi waktunya dibatasi Iki mengko wayangane nganti jam 3. Oh, jam 3. Ya kok dibacuke keluar. Oh, belas ae kok. Sing kuat bapake awake dhewe, yo bapake Dik Cahyo Utadi. Dik banget. Aku lek nyeluk ya saiki Dik Kaji. Dik Kaji. Dik Kaji. Oh, nah. Mbak Sugro sing rumah kok ngantek jam 3 ngantek subuh. Ruasane ya kula ki mau ado maju jam 09.00 wis do kota. Oh ngono. Ya. Ayo Mas Gareng. Mas Gareng jajak. Ya. Nah, iki jumeneng oleh pepandungan. Ya, coba ya kok. Pelak Mas. Lek praulanya rumah. Ya, ayo kon-kon nang desa